Pan. Oh, gak ndek iki wis teko aku pe budal nih. Alali tak gawa. Assalamualaikum guys, selamat pagi. Iki rewang ape munggah kaji guru. iki lancinge iki. Pesen baju tidur. Lancingnya dikruyuk wedokan papat. Baju tidur. Lah awakmu to. Ora sapa sih. Nyumbat kambil. Lho, piye iki carane menyumbat kambil karo masak iki kambil. Lek duki sampean ya nandur sawi to, Lek? Nandur. Nggih endi? Akeh lho. Ini meduk. Oh. Aku nek dikai bone jeneng gowo di sak pupuku kalah. Lho kuwi to. Nggak nyampe awakmu nglencer apa bojat to, Mi? Lah ngeterne in. Ora dinane mbek bone lho, mbek Sumiati. Nih. Ya kae iki. Ini negara kono. Tak omongi. Semi raja ajak ta aku pengen rene kono kae. Tak omongi kae iki maune wis ya ora sedeng wong karo sapa kae. Maune karo sapa Supri bojone. Lah tipe bojone karo Supri ra melu. Dadine Gorbon bojone aku, bojoku, putuku terus karo adik Sugi kae sak bojone sak anake ngono lho. Heeh. Maune apa meneh anu kae apa meneh awakmu ndang, "Emang aku tak melok ngono aku." Ora ngerti aku mestine isuk kae opo. Sik aku lagi kok ngerti minggat ning ndi kae aku. Gak kira gelem celok-celok lah. Tibake Jaduk lek melok ini Lah ning ndi to? ning Legomoro. Hah? Legomoro kono lho. Komoro ki Kono lho ndi kono Glemor. Lah kok meneng ae to? anu kuwi ning njur ali pabrik gula kuwi. Heeh. Sik tak golek ngono, tak golek lading. Anune ta numpak getek. Ora numpak gethek. Golek lading. Direwang guys. Kae sing tukang jajan bae. Ora tak wakne awakmu bae jenenge sutak. Ditutupi kambek helm wajahe ora biru. Alam orang lain. Peteng ora ketok raine. Peteng ora ketok. Ya peteng. Ya lampune durepne. Oh gak kan kok kono anu sulap dadine gak ketok. Aku kudune, Dek. Alah wis. Menawa kono. Tak nyuteng iki yo utrine dipangan wong. Oh, balado. Coba ganjer. Sik, Kak, aku pengen nyuting kono. Sih, ndelok jajane wong arepe munggah kaji yo. Sawi goreng. Iki nganu rek disoteng ra gelem bengok-bengok. Bae gelap gulita. Kapan? Duh warek to. Ya, oh anyar iki penak to, Dur. Ini apane? Iki. Aku jangan stop yo. Karo bengkes. Nah, gak usah. Lah mau Apa to? Oh, ning kene montore, sik. DP lah. Oh, kok ada men? Makassar lah. Lah ya Makassar, Sulawesi Selatan.
Aja tukaran to lah. Sing ganggane ngono kok. Iki lemuk Pak Haji jalan. Lah iki masak ora mari-mari piye to? Gawe botok luntas. Bodak luntas, guys. Bos. Ane iwak dilawuhi botok luntas ae, Bos. Iwake ge ngaji. Iwake ge ngaji. Karo dadane entut, Bos. Ya engko lek ngono basbus lomba entut. Iya to? Ora apa-apa to? Sembarang apa pipis gawe botok. Bodak luntas gawe entut sing ora iso ngentut. Sing ora iso ngentut. Luntas. Ora ketok ora ketok, Bek. Botok tempe bosok. Iki nganu apa ki jenenge? Jarang. Sing turu rasa diwe pelas. Jadi rasana aku dapure pelas. Tapi juara mau nganu mbasok jembukan ya. Aku ora tahu ya. Nganu, masakane modern kabeh iki masakan model lama iki wis jarang wong gawe. Karang-karang Kale sepe kan. iki ngono sampe enek wong geragas. Nanti golek awakmu terus sing golek sing. Golek nang mburitanku kono lho nek Tegalan sawah ning jeruk-jerukan kono. Oh. Dungguyon iki. Iki sing iki sepe iki. No. Iki lho Beh, guys, soto, guys. Oh, gawe gule kleru, guys. Ora iso masak dadine iki sambel. Iki senior anu jajan. Namanya Bu Yayu kalau mau order pesen kue-kue ini orangnya blongor kayak embeng. Sapi embeng. Ora sangingone lek ngono panas. Manu. Teh pawane po enak iki. Sis. Orang tua. Lama es tebu Lah iya sik tak tukokne ngomong ae. Teh ambune suwedep. Ora tak nganu wajahe ora iki masakane. Teh ambune suwedep. Apa dikek santen? Eh, 10 menit toh. Oh, ya sing kae Wes kamu. Wes. Ya wong sah bareng kae. Oh, kayak gitu. Wis senior isah-isah iki. Tukang isah-isah ning ndi ya tukang isah-isah. Yo pisah ning Bali ya nganu eni bejar. Eni kae iki. Mulai apa-apa gedulanan. Isah biasa aku semi eni. Lihat. Ini yang tak kon balik oh besok tak jak nganu ngeterne aku ngono. Iya. Sesuk tenan kok ampiri apa rene. Sampe nganu ya tak ampiri ya kena ta. Ampiri aja. Besok. Tak enak rene nu nek karo kan ning kene kan kok diandarne. Oh ya rene lah ya rene. Oh iya. Lah iya. Kura-kura nih aku tak nyeteng. Di adang. Enak sih gambar. Jam 10. Jam 9 wis rene. Oh, aku datangi nyaponi kandang, aku ora nyapu kandang dhisik.
Dadi apa to nyakane? Wedhus, lha piye to? Dia wedhus barang ta iki? Oh, sing sae-sae disuting ben masakanmu Luar negeri yo. mosok sing disuting sing ayu-ayu Sing wae. ayu-ayu sing masak ae, sing resik-resik ae. Sing kelase wong rangen barang iki ya didudohne. Masa didudohne rangen nang lu ya wajahnya to yang didudohne. Enggak ana. Ya ora ya pancen sing saiki. Ndek iki akhir arewang. Lah sampean nek Mbak Ugi Oh, oke, ndek ngene. Piye gek ditelepon diomong. Musik kene sik oke hak. kene sik dawa. Sik dawa. Heeh. Lah iya.